Nuwun inggih para kadang pamiyarsa kakung miwah putri ingkang tansah pamagyaharja midhangetaken salah satunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening GK Revolution kaliyan 24 Project. Mugi tansah bisa ngremenaken panjenenganipun sedaya. Sumangga. Siap lali Nuwun inggih para kadang pamiyarsa kakung miwah putri ingkang tansah pamagyaharja midhangetaken salah satunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening GK Revolution kaliyan 24 Project. Mugi tansah bisa ngremenaken panjenenganipun sedaya. Sumangga.